Deka Musika Mbak Sinoman Kaisar Audio. Sebulan kekancar ing rati Ngurit dekat bareng kelawan si reki Sayang Renggo tresno nyanding sliramu Genyo manis sesutiaku Loro lopotan sanggandeng lan siro Lelono wono copon radang kodho Aku demi janji suci kang wis tinali Nyawi citakane pati Sumpah ngati sayang tansah sandingan kang kadya mimi minturna satyeng katresnan Hujanku sayang mangke kelanggenan Mring bisa kasembeden antuk jatine kasetyan Yo, monggo dari kantor-kantor Sinoman semuanya kita goyang kita joget lagi ya monggo Mbak Monggo ya, boleh yang ke paling depan cantik. Mbak Di sisa-sisa lagu kita goyang sini monggo Ayo sayang Yo Bareng aja yuk Ayo sayang maju semuanya yuk gak apa-apa yuk Mbak Kakung nyawer Mbak Kakung nyawer mau nyawer Iya Mbak Sinek seda bulan ke kancar Gurit jagat bareng
bersama Seta Musik kerja bareng Kaisar Audio. Terima kasih. Lia Aprilia Apikom Kang Mas kesayangan koyo ngopo
bersama Seta Musida Kaisar Audio. Tak tempuh 11.000 kilometer nyusul awakmu sing nate janji mulai ning aku sakwise rampung ke urusanmu. Ayo mas, tak tekad ke masih ora tau ngelani ade minus siji masa ora ditemoni nekatku mong pengen iling kepisah benana karo angin gayo tresnamu rasane wis mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenali dadi wong liya ternyata LDR kae tenan boten saindah kembang tulen ning taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora setingan tadi zaman susahmu goyang yo rasa nangis to isih kebayang-bayang isih dadi kenangan rasa kurang-kurangmu bangine isih ning hatiku isih tak kangeni isih tak tunggoni isih terus tak tangisi isih tak tangisi isih tak
Mas bisa ke sana? Oke Mas. Oh iya, siap. Sugete kan kon rodok ngalor, Nduk. Oke kon rodok ngalor Ben Mas. engko nek ana Oke. tamu undangan Siap. bisa jalan. Aku tresno ro kowe, tresno sing satenane, kabeh wis tak kekero kowe, atine. Sajan apa ya Mas? Ing ati tresno yo Kowe rasa ati ra tenang pikir ke selingkuhan rasa tak awang-awang Ayo, Mas, kabur ayo, kaya ayo. layangan padahal bojone ngomah kita susah apa sing bingung sendiri padahal tak akoni terus aku setengah mati tapi aku rawani dari janji suci tapi kowe kudu jodohku tapi aku sayang padamu jujur saka jero atiku Sayang aku ikhlas ngomong dadi sing keloro. Senadyan apa rasa tresno sing tak sangga. sabar saudara sayang aku yo wis berjuang kabeh Selancar buang kabeh kenangan. ikhlasan sabar sayang aku sing wis ngeliker neng jari manisku dadi yo wis tak utang neng ngarep penghulu saiki wis terlantar ngomong kira aku mau ngamen donga kowe iso bahagia tenaga statusku saiki ora dhewe tapi ojo nganti leren tresnaku karo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan supaya dadi padang anggone awak dhewe Sayang aku ikhlas ngomong dadi sing keloro. Senajan apa rasa tresno sing tak sangga. Sayang aku ikhlas ngomong dadi sing keloro. Senajan apa rasa tresno sing tak sangga. Sabar saudara sayang aku ikhlas lan sabar sayang Aku mau bisa nerima kowe nggone wali. Tresno ra iso dipaksano. Aku tetap sayang kowe, tekan selawase. Aku bahagia
Monggo buat teman-teman. Oh, Mbak Agnes suruh ke sana, Mbak Agnes. Suruh ke sana. Masih bersama Di bawah nggak apa-apa. kerja bareng Iya. Kemana Mas? Kemana? Ke dapur. Ora krasa sampun tiba wancine iso nyandek kowe saben dinane senajan akeh rupe tolang kodho tresnoku karo kowe orang liya susah bunga dilakoni bareng-bareng Bunga lelah muga iso dadi lilang Tulung kuatno atimu ngadepi tingkah lakuku do sayang sikarane nyawaku bakal tak jaga tresnomu tulung jaga
bebarengan tekan patine selawase bebarengan tekan patine Asik. Kabeh ora Dian. iso dadi siji. Oh ya. Tenang. Musika. Ar nyanyi toh. Mas, mic-nya satu lagi, Mas. Terima kasih. Apikong Indonesia. Tes. Sayangku sing ayu dhewe Purun nopo bakal tak usake ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal luntur ora bakal muntir bukaku tembus tekan kayangan tunggu suaramu suara tangisanmu orang bakal cukup tangisanmu bukerenta ayumu koyo widodari
sing paling ngelarani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ganti kasih sayange sing kaya cahayane bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah aja nganti ana dadi korban berjuang ning dalam dhewean ora ono sing jalo dilairke nang ada sing kaya ngene tak tompo apa anane kabeh kanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat mergo ora disangka wong tuwane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane kene men ana sing rusak bae wah sing Sit kamu sekali saja yen pancen kudu pisah aja nganti berjuang ning dalam dhewean ayo ora ono sing jalo dilairke nang keluarga sing koyo ngene tak tompo apa anane kabeh anane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat balungane ora disangka wong tuwane kudu iso ngatur dhewe ra ono cekelane kene men ana sing rusak bae
spesial buat Jiru Parkirian, juga spesial buat Bos Riono ya. Di balik kabar yang hitam
Jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kebangetan loro ati sambet golapian sok nek wis oleh gantimu wis ra kado aku mergo wis tau jeru yen aku cepetan suwe-suwe makan nuruti kekarepanmu sansaya putra biar wis wanti-wanti aja ngasih lali tapi kenyataannya pedih aku cakap ku nuruti anganmu saduri tapi malah terjadi mudah malah tak tutui dalane waktu kono belok kiri lurus ae nyawa sopion tu sing parai hati gampang